Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Twita kelas 8G. Kalian malah badhe wawancara datang Bu Ismi, pengusaha salon rias pengantin barokah Ngandusari. Babakan kewirausahaan tujuanipun kepingin sumerep kepiye usaha salon. Sumangga kita wiwiti. Sampun dangu asale usaha salon menika? Sampun, menika rumiyin usaha keluarga, kula namung lanjutne nerusne usahane ibu. Nggih. Menapa panjenengan kok mulai usaha salon menika? Sakjane niku sanes milih ra milih. Amargi niku usaha keluarga, lajeng ibu sampun sedo, gelem ra gelem kudu nerusne eman. Lek ditutup lha wong modale pun wonten, barang-barang pun wonten, kula kan namung nerusne. Menika jenengan piyambak ingkang nyediakake. Dipun bantu, kula piyambak mboten saged. Amargi nggih wedal nggih tenaga kula mboten nyekake. Lare tiga jale niku sing masang dekor. Mriki kan khusus rias manten, terus nggih betah niku sama dekor tenaga digo. Lajeng ingkang rias niku nggih paling mboten digo. Pinten setunggal wulane panjenengan niki pinten? Nggih mboten mesti pas kathah niku kathah pesenan nggih kathah, kadang 12 menawi rata-rata di sekitar paling ngantos 1 juta per bulan. Tapi niku tak sik kotor, dereng resik lho nggih. Lajeng resike pinten? Nggih paling mboten kan juta niku per bulan. Napa mawon ingkang jenengan layani? Apa saja sing rias, lajeng dekor, kadang dekor manten, kadang dekor niku sesetan. Sakniki kan tukang jeneng ngoten niku kita dekor promosine. Perpaketipun pinten regine? Nggih mboten sami. Niki kan melayani rene. Umpami rias niku rias tok nggih paling mboten setunggal paket niku paling 30 juta. Menawi dekor niku nggih paling mboten digo. Terus umpami dipaket dekor plus rias niku paling mboten sekitar 5 gangsal sampai 6 juta. Datang pundi mawon jenengan ngejob? Nggih paling tebih niku kula teng Karangan Ate. Subuh nggih tanpa nggih tapi enggak kadang di sekitar mriki mawon. Busana napa wae sing disewani? Nggih rene saareng sami mantene. Wonten ingkang Jawa nggih. Jawa niku wonten sing Solo putih, wonten niku wonten sing model Jogja, enten sing muslim, saareng-sareng kadang nggih wonten malih sing model gaun, sakniki lan lagi ngetrend ngoten-ngoten niku. Napa tantanganane usaha menika? Sakniki iki kathah saingane. Nggih. Lare-lare enggal, muda-mudi niku kathah ingkang saged rias. Dan terus kita harus bersaing. Bersaing nggih mengikuti tren make up terbaru, harus sering mengikuti ngoten niku. Menawi mboten ketinggalan, akhirnya kesingkir. Mekaten wawancara kalian Bu Ismi mugi saged migunani. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.